Cari ramban. Wah, mau sakit, mau sembuh. Udah. Wah, kotok-kotokan gini lho si awake. Sowe ra jagoan karo awakmu aku. Ndak. Bawas lebih ya, Kang. Ndak gowo. Jagoan ora nek rokoke piye? Alah yo dilu-dilu tahi tombo maru Kang. Pas mana iki lho aku. Buah sekono. Kuwi. Aku udah mau teri to sita-sita. Yo kok siji ora apa-apa kok ngene. Anu. Piye bedamu kok guling-guling nih ngono? Jaga ndak meneh. Wah, gampang bro. Tapi yo kok yo ora apa-apa. Iya aja. Kira wedi. Karek telu terus sita loro anake. Aku ae sing kira wedi. Apa? Ja aku tak lelang kok malah golek. Nyapa? Yo kuwi kalane awake karo mangan kuwi. Anu aja, mulai. Mulai tau yo. Kuwi sapa ora? Bisa. Iya to. Wah, bejamu kok kene nyetok Kang. Iya mau kabeh iki. Wah. Wah. Ayo. Aku harus go kene anu iso to? Bisa. Piye to Kang karep mulai nyetir kok ngono iki Kang? Abot sisih kok. Wah, aku salah sudi Kang bareng kowe. Endi aku wah. Mongko aku malah pecah sitok iki. Wah, endi aku. Aku ora kere Kang ngawur kowe. Aku njaluk tulung to. Wah, Wong piye lho kae tulungi sampai nibo tangan gelem. Mewah. wah. Wah. Ini dah. Jagungku. Jadi cukup besok. Udah pemain apa saja nih Pak? Gusti jane salahku ya apa to? Obah sak obah ora bener. Nuno tuh wong gulung koming. Kleru titik rasani tangga. Apa donya arep kiamat? Lek, aku tuh Pak Lek. Wah, awakmu kuwesel ya tas gulung koming. Ora Pak Lek. Wah, Pak Lek. ojo koyo ngono to, Cak. Wah, Pak Lek. yo. Ngene. Ku tak jak delok layangane Mas Adi. Yo. Ayo dikit-dikit sik dulu ya. Kenalan lho. Pak. Yo ngono. Kentol lho. Wah, penuh tenan penak. Wol. Oh. Ada. Jasku iso kok idek-idek piye to karepmu iki? Ya kan gitu kok. Wah. Ora mek kutluk, ora mek cah cilik-cilik kabeh ndak bener. Jo, mangkat e. Yo. Kene. Mulai ning kono jerewe lho. Yo.
Wah, sudah panen iki jagungku. Pokoknya sambil telaten mesti panen. Kok gua nang linteng. Tidak. Sayang. Jagung. Saya nek nyolongi to. Kuwi patiku. Nah, ini sarang kates bendungan. Kang. Nyapa lho Kang iki? Tunggu jagung lho nyapa kowe? Pak linteng. Yung linteng wae. Jaluk sukete aku. No. Yo kuwi lho ritanu sar jagungan lho. Gah kene rodok padang aku ra nyemprot to. Suket kula mulem koyo kene to Kang iki. Iya dipok. Ngene iki lek ning alas iki pasti karo anu Kang. Nyanyi langgam Jawa. Beda tak bayang. Heeh. Ora. Jale kowe diparikan apa Kang? Jale. Sik to. Saut-sautan tapi awake engko. Iya genah nang karo ngene iki kok. Iso apa ora kowe? Ya lek aku ya pagah iso lho, Mas. Tenan iki. Jale parikanmu apa? Lagu. Sembarang, Kang. Manuk prenjak. Manuk prenjak mencok ning tunggak. Esok-esok kene prawan roke teka. Bareng weruh adoh manuk kundangak. Bayang, Kang. Heeh, model iki yo pas ning alas. Heeh, yo. Arep ngerti jagung kowe ngaret. Yo. Pano-pano apa to iki? Alah terwelu-telu lho, Kang. Kira kan ada tambahan iki. Masa terwelu krit-kritan lho iki. Yo, terwelu masa gini 2020. Wah. Yo, krit-kritan aja lho. Engko sik to, Kang iki. Wis golek ngumpuk. Kayak anak suara jaranan to, Kang iki. Suarane kok kenong karo gong. Kuwi nuk ding kumpul telu wis ora. Heeh. Delok apa piye iki? Wong jaranan. Are kok kok to. Entak seni ndak narakan kono. Nanti lho arek ya. Wong jare yo didelok ya. Kayak pulan ngipik ora lho, parane. Dipel aku. Telo lho. Sik yo lho. Baik ngono ya suarane siaran. Hei, aku. Buat dijak aku ki jale. Ayo. Ndi iki? Salin kono yo. Jane ning endi to adile ngumpule layangan ora cethuk-cethuk digoleki. Endi nangane? Lah yo digoleki ora cethuk. Aku ora ro. Apa mulai wae? Wis golek irono. Aku ae jale. Hei. Ayo dene ning kono. Cuk ngene cuk. Kopong, kok emang jane. Hoi! Wah, ae ngono. Salah. Oh, kowe tak golek tekan ngendi-endi kok ora tenten layangan. Wong nanti ngumpuli layangan mau. Gongane pasukan kok ngene iki. Sing pidak cengelku aku ben dijak. Bah, sapa layanganmu? Kae. Jangan tidile lho. Lah yo ayo iki. Iki yo teni angin iki lho, Mak. Kok dandan iki? Angin. Marung yo, maruan. Sing Jawa dadi bocah. Kowe ojo isi yo cipratan gede iki karo glendeng. Wah, karu-karuan. Wayo! Yo! Aku pecot marung kowe tak las telek layangan. Yo! Woi! Wah, mabuk. Wah. Api. Masalah. Wong golong komeng api. Mudolmu kuwi apa piye? Tuh, betine aja. Wah. Iki lek enggak mau udah pedhak. Api. Oh, dan sapi lho ya. Api. Wis ngene. Panjrine wis dak kuat iki. Jok ini. Bener. Aku dak kuat tau. Api. Karo madhepe tur lanang tolong meter setengah mundur rapat kon. Ngalangane mau glendeng kok. Wis dak kuat loro kabeh. Loh, Pak.
Rekaman iki. Wah, diesel loh. Majek. Wah, ngokok suarane. Aku jan. Api. Api. Mulai piye? Bu kok apa mulai? Kok ilang layangane? Ayo, hilang. Ebene apa nuning-nuning itu? Dek, Kok krungu apa ora? krungu. Tenan Deknya lho. Aku jaranan. Oh, Kayak mantri ya iki. kok ki demit nang Tegal nek kono aneh. Jogja iki tapi aku wedi yo. Wong akeh dan pasukan awake. Jo. Ana burimu. Jauh ke. Jo, Jo. Yuk. Jo. Yuk, yuk. Aku wedi tenan. Ayo, ada duit. Di sini. Penasaran yang mobil aku. Yuk. Ya kan suaranya. Ayo. Wah, Jo. Jo. Iya. Dengake Gus ya. Iya. Iya. Sigrawa somadya para wadya amang saing jure tumandang makarya ambabar seni anom budaya cancut tali wanda ambangun negara. Sigrawa sumadya para wadya amang saing jure tumandang makarya ambabar seni anom budaya cancut tali wanda ambangun negara.